Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Yaqulu tabarakallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala aidan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah jamaah. Salat subuh wonten ing Masjid Al-Ittihad ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Puji dalasan syukur semoga sareng-sareng tansah kita aturaken dumateng ngarsa dalem Allah, kanikmatan ingkang dipun paringaken dumateng kita sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngantos enjang punika panjenengan dalasan kula maksih dipun paringi sehat. Alhamdulillah. Sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Awit menawi kita nyimak wonten ing pekabaran ingkang hari-hari terakhir punika, kula niku kagungan rencang dokter. Saben kirim WA niku upload rumah sakit mriko khotbah. Rumah sakit mriko penuh. Rumah sakit mriko overload. Rumah sakit sing teng mriko wis tekan yen lorong-lorong sing dienggo menampung orang sakit. Mila saestu syukur dumateng asradana Allah Subhanahu wa taala, kula panjenengan sedaya ngantos sapriki taksih dipun paringi sehat, mugi ngantos salami-laminipun. Allahumma amin. Shalawat wa salam puji-puji dumateng asradana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberipun dumateng sedaya keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, ugi dumateng sedaya para pendherekipun langkung-langkung ingkang tansah setya tuhu ngestakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul. Lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring pitedah dumateng kita sedaya sehingga kita kalebetaken wonten ewanipun tiyang-tiyang ingkang tansah setya tuhu ngestakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul. Sehingga yaumil qiyamah kula panjenengan sedaya pantes layak pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Para bapak, para ibu yang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, wonten ing enjang punika panjenengan dalasan kula sampun lumebet wonten ing tengahing wulan Zulqa'dah. Ateges pilih setengah bulan malih kula panjenengan sedaya badhe pinanggih wulan
Dzulhijjah. Nyun pangapunten nek kula panjenengan sedaya midhanget wulan Dzulhijjah kira-kira sing dieling-eling napa? Sapi. Sing kelingan napa? Kurban. Kurban apa daging? Daging napa kurban? Kurban apa daging? Sebab kita lho nek jenengan kelingane kurban niku alhamdulillah insyaallah jenengan yang terbayang piye carane aku iso kurban rakitan perasaan. Tapi minimal awake dhewe sadar nek bulan Dzulhijjah itu adalah bulan untuk berkorban. Nek jenengan sing imut-imut daging bisa jadi yang terdapat dalam benak kita itu sesuk bulan Dzulhijjah aku dikei daging. Kira-kira saya pundi? Saya kemutan korban apa saya kemutan daging? Korban. Yang pangapunten mriki sampun siap pinten lembu menika. Sampun 6 nggih. 6 ping 7 niku pinten? Kawan dosa kali. Niki sing rawuh tiyang pinten? Seket, berarti alhamdulillah pun korban sedaya nggih. Alhamdulillah. Sebab kan iku enten anak-anak ngoten niku kan nggih paling yo bolone jenengan. Maksude anake napa sedulure ngoten nggih satu dalam keluarga. Nah, para bapak ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, awit kula panjenengan sedaya saben midhanget wulan Dzulhijjah sing dielingi kurban, mila kula teng mriki mboten badhe bahas masalah kurban. Nggih, sebab jenengan wis kelingan. Alhamdulillah. Iki mambu napa nggih? Bukan mambu barang. Nah, para bapak ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, sepindah malih amargi panjenengan sampun biasa menawi midhanget Dzulhijjah ingkang dipun emut-emut kurban, wonten mriki kula mboten badhe bahas masalah kurban. Nek kula badhe bahas masalah haji. Halo? Masalah haji. Nek jenengan midhanget haji sing terbayang napa? Yang teringat dalam benak jenengan haji niku napa? Nek krungu napa krungu haji ngoten yang terasa, yang terbayang, yang teringat pertama ngoten napa? Napa Pak? Wukuf. Niku mesti wis do mangkat. Nggih. Yang sewu niki sing pun tindak haji sinten? Setunggal. Sanese sampun nggih. Niki sedaya pun tindak haji sedaya nggih. Apa lihat? Nggih alhamdulillah. Nah, para bapak ibu yang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, rata-rata tiyang niku nek midhanget kalimat haji, malikinipun tiang-tiang ingkang dereng tindak haji niku sing terbayang napa Pak Bu? Halo? Biaya Pak. Biaya alias ragat. Nggih mboten? Ragat. Nyuwun sewu niki wau kula tangleti sing ngajung haji, sing wani ngajung kur siji. Mungkin enten sanesipun sing dereng ngajung. Niki kira-kira pun do haji sedaya dereng? Dereng. Kathah sing dereng. Sebabnya napa dereng tindak haji? Ragat niku wau. Nggih, ragat. Lah. Paci hadirin wa hadirat rahimakumullah. Ibadah haji punika setunggalipun ibadah ingkang luar biasa, ingkang wujudaken setunggalipun anugerah saking Allah Subhanahu wa taala bilih tiang-tiang ingkang saged bidal haji, tiang-tiang ingkang saged nindakaken ibadah haji niku adalah orang-orang khusus,
orang-orang yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lan sungguh kalian menapa ingkang panjenengan ngendikaaken ketika kita mendengar ibadah haji, mendengar kalimat haji, yang terbayang adalah randuwe raga. Nah, karena apa? Memang Allah Subhanahu wa ta'ala ngerti jenengan kados ngoten. Allah ngendikaaken wonten ing Al-Qur'an, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Bilih nindakaken haji punika kewajibanipun manungsa ingkang dipun ngendikaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi syarat man istata'a ilaihi sabila. Dumateng tiang-tiang ingkang saged mampu kuat nindakaken ibadah haji. Janjane tindak haji niku syaratnya gur telu. Napa Pak Bu? Setunggal niat, ingkang kaping kalih ragat, ingkang kaping 3 apa Pak? Mangkat. Sehat ora makan gitu Pak Bu. Niat duwe ragat ana sehat jane ning ora makan. Nggih mboten? Enten mboten sing ngoten niku. Niat duwe ragat ana sehat ning ora makan. Enten mboten rawuh nggih niki alhamdulillah. Enten ugi tiyang niku niat jane ning ora duwe ragat saengga mboten saged makan. Enten tiyang sing napa duwe ragat ning ya ora makan mergone ra duwe niat. Mriki enten mboten? Mboten enten nggih, alhamdulillah mboten enten. Nah, niki enten tiyang niku sampun mangkat duwe ragat tekan Mekah Al-Mukarramah, ning dheweke niku mboten munggah haji. Pun mangkat tekan Mekah di napa diterke kalian sanak sedulur tangga tepale mangkat ketoke munggah haji. Ning ternyata mboten niat. Enten mboten? Mboten ngertos nggih niat niku teng ati to nggih. Nah, enten tiyang niku pun diterke dampyak-dampyak tekan Donaudan ketoke nggih bidal haji kalian kanca-kancane. Ning ternyata niku teng mriko mboten gadah niat kagem ibadah haji. Niate napa? Gur golek singkatan napa niku? Haji. Saengga mulih saking haji niku nek entuk ulem ora nganggo tulisan H ngarepe ora makan. Nauzubillahi min dzalik. Enten mboten ngoten niku. Wonten. Insyaallah mboten mriki nggih. Insyaallah mboten mriki. Nah, Bapak Ibu sedaya ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik sedayanipun, pilih ternyata kalau mau kula panjenengan persoalan utama untuk tidak bisa berangkat haji niku raga. Umpama Pak kula sanjangi jenengan badhe pikantuk pahala haji saha umroh ning rasa ragat jenengan gelem nindakake mboten? Halo? Halo? Purun mboten? Nah, kadang kan awake dhewe iki ngoten niku. Nek ditekoki ra munggah haji mergo ra duwe ragat, ning Gusti Allah niku paring cara, nek carane Bu RT niku tenggen WA niku solutif ngoten. Napa niku solutif? Allah niku paring cara kados pundi kula panjenengan sedaya sing dereng saged minggah haji utawi sing boten mungkin munggah haji ngoten. Niku dipun paringi mergi saking Allah piye carane ben awake dhewe niku saged pikantuk pahala haji saha umroh. Sebab niku wau minggah haji niku perkawise telung perkawis niku kudu dadi siji. Nek boten saged kumpul dadi siji boten saged tindak haji. Enten tiyang niku wis kumpul mawon boten sida dadi kok. Napa pun siap
napa niatipun enten, ragatipun dibayarke, jadwale makan pun enten. Tahun 2020 utawi 2021 tahun 2021. Nah, jane wis jadwale makan ning ternyata ra sida makan. Iki pun metu berarti pun rampung nggih. Pun nggih. Napa nih? Nggih. Nah, hadirin wa hadirat rahimakumullah. Karena berangkat haji punika the mysterious problem, sebuah masalah yang misteri. Tidak semua orang bisa berangkat karena itu adalah panggilan Allah Subhanahu wa taala. Mila tiyang ingkang tindak haji menika yang disebutkan adalah labbaik Allahumma labbaik la syarikalah labbaik. Artinya nopo berangkat haji itu adalah panggilan saking Allah Subhanahu wa taala. Mboten sadengah tiyang niku saged nindakaken ibadah haji sinaosa niku wau ragat duwe niat ana mangkat ya insyaallah siap mangkat ning ternyata Gusti Allah mboten ngeparengaken. Bisa jadi karena ada Mbak Momona. Nggih. Kasido mangkat. Nah, mila niku Bapak Ibu sedaya digandengan awake dhewe niku mboten ngertos iso mangkat haji napa mboten. Mila rugi banget nek awake dhewe niku mboten saged pikantuk pahala ibadah haji saha umroh. Awit niku adalah rukun Islam yang harus kita lakukan sebagai seorang mukmin. Sanajan to syaraté kudu mampu. Nggih mboten. Nah, mila njagani awake dhewe niku saged makan napa mboten sebab niki nek jenengan daftar haji, daftare tahun niki niku ngantrine pinten 28 tahun nek dereng ndak melih lho nggih. Niku sok ditinggal metu saka pintu pendaftaran niku mlebu melih pun dadi 30 tahun nggih saged. Nah, mila niku nek kula wastani kula mirsani jenengan niku wonten kathah rata-rata pun usia 60 tahun. Nggih mboten. Nek daftare nembe sak niki niku kira-kira bisa mangkat ora niku ya dadi mesti nggih to. Nah, sinaosa sing napa usia-usia muda nggih dereng mesti lho nggih sanajan sik enom wah diitung 30 tahun sik nyandak ngoten nggih dereng mesti. Mila gandeng niki dereng mesti monggo kula panjenengan sedaya nindakaken perkawis-perkawis ingkang genah-genah mesti saged dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala pikantuk napa pahala ibadah haji saha umroh tur gratis ora bayar. Kersa mboten? Purun to nggih? Estu? Nggih. Piye carane? Setunggal bila Allah Subhanahu wa taala niku kegandengan haji itu adalah panggilan Allah. Cara yang pertama adalah segera estaaken panggilan-panggilan Allah. Mengijabahi apa yang dipanggilkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Napa niku? Salat wajib. Salat 5 waktu menika adalah panggilan Allah Subhanahu wa taala, undangan saking Allah Subhanahu wa taala. Nek Allah Subhanahu wa taala ngundang awake dhewe saben-saben salat napa? Salat wajib. Hayya 'alas shalah. Allah memanggil kita untuk salat. Janjane Allah niku ketika memanggil hayya 'alas shalah niku kur pengin hayya 'alal falah. Supados kula panjenengan sedaya pikantuk kebahagiaan, kesaenan, kemenangan. Janjane kan ngoten. Persis jenengan diundang napa undangan nikahan. Jane diundang niku kan kur kon mangan. Nggih mboten? Di pengajian ngeten iki jenengan ken mriki kurang dikei lele. Nggih mboten?
Ning enten tiyang niku di ngoten niku mboten mangkat. Nggih mboten. Enten mboten. Enten. Nah, maka nek upami jenengan duwe tangga, jenengan duwe gawe diundang ora mangkat. Sesuk digawene diundang ora mangkat. Jenengan syukuran ngundang tanggane ora mangkat. Kira-kira jenengan ajeng ngundang melih ngoten niku males to nggih? Males. Sami kalian Allah Subhanahu wa taala ketika awake dhewe niku dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah niku dora mangkat. Halo. Kira-kira Gusti Allah kersa manggil jenengan teng Mekah Al-Mukarramah mboten? Dia alasan-alasan to nggih sing ngundang. Nggih. Lho Mas ning kae enek lho Mas ra tau salat ning ngerti-ngerti munggah haji. Nggih. Itu fasilitas dari Allah Subhanahu wa taala sing boten saged awake dhewe meri. Nggih mboten. Karena itu panggilan Allah. Allah milih mriko nggih niku kehendak Allah Subhanahu wa taala. Mila yang pertama yang harus kita kerjakan gandeng awake dhewe niki jelas iso mangkat apa ora. Sanajan pun daftar wis bayar lunas pun itu antrian nggih dereng mesti iso mangkat, maka tunaikan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man masa ila sholatil maktubah. Sok sinten ingkang berjalan melampah kagem nindakaken salat wajib ngendikanipun Rasulullah fil jamaati, berjamaah di masjid Allah Subhanahu wa taala, fahiya kahajatin, maka dia itu mendapatkan pahala sebagaimana orang yang beribadah haji. Mila Bapak Ibu, kula panjenengan setuju kedah ngengon waktu-waktu sholat. Setiap adzan nopo bergema, maka siapkan diri kita untuk bisa menghadiri panggilan-panggilan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan itu Allah akan memudahkan kita dipanggil ke Mekah Al-Mukarramah, menjadi seorang yang mampu melakukan ibadah haji. Terus jaminan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika kula panjenengan purun napa melampah datang panggilan-panggilan Allah, salat 5 waktu punika jenengan teng masjid untuk berjamaah duka niku duhur, asar, maghrib, isya, subuh, maka Allah jaminkan pahala yang akan kita terima adalah kahajatin, sebagaimana kita telah melakukan ibadah haji. Purun napa boten? Gampil napa angel? Angel napa gampil? Gampil to nggih. Pun insyaallah masjid Ittihad mungkin bu subuh, bu asar, bu duhur, bu dingoni pora jumlahe sakmenten iki. Insyaallah nek do niat entuk pahala haji, nek ora ya berarti ora, ngoten nggih. Nah, mboten namung punika Rasulullah paring dawuh punika dipun lajengaken wa man masa ila sholati tatawwu'in. Lan sok sinten tindak dhateng masjid punika nindakaken salat sunnah, saya punika tahiyatul masjid, saya punika qobliyah utawi ba'diyah. Mila Allah ngendika, Rasulullah ngendikaken fahiya ka umratin nafilah. Pilih panjenengan kula badhe pikantuk pahala kados dene umrah sunnah. Ragat mboten? Ragat mboten? Ragat mboten? Ragat. Jenengan tindak masjid kan ngangge rasukan. Iya bener. Mosok jenengan cucuran rene ngoten to nggih kan mboten. Niku nggih ragat. Tetapi kan ragat niki sanajan awake dhewe yang masjid napa mboten kan nggih ngangge rasukan to Pak Bu. Kejawa mandi. Nah, sehingga kula panjenengan kepentunge mboten ragat burkari mangkat gelem apa ora. Nah, nek jare mangkat haji ra duwe ragat ora iso mangkat, iki rasa nggo ragat kok ya ora mangkat, berarti ya jenengan ya. Yang kedua,
Nek niku dirasa berat, 5 kali sholat ke masjid, sholat waktu wajib itu ke masjid si abot, Allah saha rasulipun taksih paring mergi sanesipun. Napa? Man sholat subahi fi masjidin jamaah. Sak sinten ingkang nindakaken sholat subuh berjamaah kados ngeten iki, yasbutu fihi hatta yusolli subhatat duha. Lajeng kula panjenengan sedaya menika lelenggan wonten masjid zikrullah ngibadah wonten masjid sasampunipun salat subuh nganti dumuginipun wekdal duha. Wekdal duha ya keten dinten iki jam pinten Pak Bu? Nah, kita nek ra tau napa ngawati salat duha to nggih. Salat duha saat ini jam 6.11 menit. Kira-kira niki jam 5 seperempat. Kurang pirang menit, Pak? Sak jam ranek nggih. Nah, niki gelem mboten kira-kira tekan duha mboten? Selamat detek Mas. Nah, tetapi ini adalah fasilitas Allah Subhanahu wa taala. Nek awake dhewe ra iso njaga 5 waktu itu secara rutin bisa menjaga, maka Allah nggih paling boten sekali saja dalam sehari itu Allah memberikan kesempatan ben awake dhewe itu pahala salat, pahala haji dan umrah. Bahkan ngendikanipun Rasulullah tamatin, sempurna dan sempurna. Piye carane sholat subuh berjamaah di masjid dilanjutkan zikiran. Jenengan bisa membaca doa-doa al-maksurat, doa-doa pagi hari, kemudian atau membaca Al-Quran, atau apa saja yang dilakukan di masjid selama itu aktivitas yang baik sampai muncullah matahari sampai setinggi 2 tombak. Kemudian kita melakukan sholat duha. Sholat duha, waktu sholat duha, tetapi yang kita kerjakan sholat syuruk. Nah, ini yang penting juga difahami. Sholat syuruk, syuruk itu maknanya matahari terbit. Tetapi Bapak Ibu, kula panjenengan mboten pikantuk sholat ketika matahari itu sedang terbit, karena itu salah satu waktu yang dilarang untuk sholat. Maka harus hati-hati bagi mereka yang memahami sholat syuruk. Sesungguhnya sholat syuruk yang dimaksud Rasulullah adalah waktu awal duha. Ini saat ini jam 6.11 menit. Sehingga ketika waktu itu belum datang, jangan sholat. Persis kalau pulau panjenengan sedaya poso dereng adzan maghrib sanajan kurang sak menit asal mboten buka. Maka bahaya ketika kita tidak paham. Kadang jadwal sholat ngeten iki enten suruk gitu. Nah, suruk yang ditulis di situ khawatir berbahaya ketika yang ditulis adalah jadwal terbitnya matahari, sementara jadwal duha tidak ada. Maka nek jenengan pesen napa ngeten iki jam sholat, biasanipun sing dipeseni kados kula ngeten iki kadang dipeseni jam ngoten niku. Saya tanya, niki jenengan ajeng dituliskan waktu suruk atau ditulis waktu duha atau dua-duanya? Sebab nopo? Khawatir kita ketika itu ditulis suruk, kemudian para jamaah niku sholatnya di waktu suruk ketika matahari itu terbit, dan itu membuat kita melakukan ibadah tetapi mendapat dosa karena waktu yang dilarang untuk sholat. Niki yang kedua. Jadi sholat subuh berjamaah, kemudian zikiran atau apa saja ibadah di masjid sampai waktu duha, kemudian kula panjenengan nindakaken sholat 2 rakaat. 2 rakaat sholat syuruk, sholat yang dilakukan di awal waktu duha. Ketika mungkin panjenengan badhe nambah dengan sholat duha masih boleh. Nah, niku gampang apa angel? Angel.
Survei membuktikan masjid-masjid itu jarang nek jenenge bar subuhan kok jek enek wonge. Gitu Pak. Nggih, kejaba nek pas ngenten iki. Gitu Pak. Iku jek do anteng mergone senten. Enten lele niku wae. Ingkang kaping 3 para bapak ibu sedaya, nek niku nggih mboten saged Rasulullah masih memberikan alternatif lain. Piye awake dhewe niku ben iso entuk pahala haji saha umrah. Ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ghada ilal masjidi la yuridu ila ta'allama khairan aw yu'allimahu." Sok sinten ingkang tindak dhateng masjid la yuridu ora ana cita-cita tujuan pepenginan niat illa ayata'allama khairan kejaba namung niatinipun niku teng masjid golek kesaenan golek sing sae enten boten sing dolen masjid golek sing apik kada sedaya rata-rata golek kesaenan termasuk sandal. Enten sing tang masjid iku golek sandal sing sae ngoten. Tujuane gur golek sing sae, nek sandal. Nah, nauzubillah min dzalik. Nah, kenapa kadang di dalam masjid niku masih ada hal-hal yang tidak baik. Maka kula panjenengan sedaya di sini la yuridu illa ayat ta'allama khairat untuk mendapatkan kebaikan. Enten teng masjid niku sing do ngrasani nggih enten. Kuwi ceramah suwe lirang. Nah, ngoten niku salah satunya napa ngrasani ngoten niku. Enten boten niki? Hah? Tenane lho nggih. Engko ora ngrasani gur batin. Selak mulih malah suwe lirang. Sing ngajeng kondur-kondure boten napa-napa. Ning lelene digawa nggih boten napa-napa, bukan masalah napa-napa. Nah, mesake sing pengin ngrungokke ngoten. Nah, sebab napa? Inilah salah satunya yang akan membuat kita mendapat pahala napa? Haji dan umrah. Ketika kita berangkat ke masjid untuk mendapatkan kebaikan, salah satunya thalabul ilmi, supados awake dhewe niku pikantuk kesaenan, pikantuk ilmu, taklim ngeten iki, maka pahalanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana lahu ka'ajri hajjin tamman hajjatuhu. Maka dia mendapatkan pahala haji dan sempurna pahala hajinya itu. Luar biasa. Tiang ingkang tindak datang Mekah Al-Mukarramah niku dereng mesti ketika dia tindak mriko pahalanya sempurna. Tetapi ketika orang berangkat ke masjid untuk mencari kebaikan, niat ikhlas golek kesaenan, dijamin Rasulullah tamat tahu hajjatuhu. Maka dia sempurna hajinya. Luar biasa. Nek nganti ngeten iki awake dhewe ya Cik ra gelem, berarti jenengan ya kon boten berarti. Mboten niku sebab ragat ra kuat mangkat jarine ning sing ora nggo ragat gur mangkat rene ngrungokke wong pengajian, wong ceramah dingoni ora gelem. Insyaallah jenengan mangkat nggih. Nah niku. Kan kira-kira penak pundi jenengan sing ngrungokke karo sing ceramah? Terus terang lho Pak, kula niku wau dalu niku turune ora angler. Mergo kelingan sesuk-esuk niku ngisi teng Al-Ittihad. Kula niku golek materi sing kira-kira pas. Kula niku nek nyun sewu nek golek materi niku kadang bingung. Sebab napa nek gur nyampeke materi kathah. Tetapi yang dibutuhkan oleh umat dan saat itu apa yang sedang niku napa niku. Ya pokoknya ngoten niku. Sing pas ngoten niku angel. Makanya kalau nek ngadosi materi niku kadang nganti napa ngantek mboten turu kadang kala niku. Pripun Pak?
Lah boten salah to nggih. Nek kula nek golek materi niku nganti boten turu. Nek turu berarti ora golek mimpi jenenge gitu. Nah, ora salah kok disalahke ya. Nah, niku tupi pundi wae. Turu. Terus ketika kita mencari ilmu seperti ini mendapatkan pahala yang luar biasa ngendikanipun Rasulullah SAW, ka'ajrin hajin taman hajatuhu, sempurna pahalanya. Ngono ya diramakan yo. Dingone sisan. Nggih mboten. Nah, maka monggo kita gugah para masyarakat kita untuk lebih bisa memahami hal-hal semacam ini. Nah, ingkang salajengipun nek niku yo jek angel. Salat 5 wektu angel nang masjid. Kon subuhan nganti duha jarene wabot. Ken ngrumakke pengajian sempelah. Nggih. Pun jenengan rasanya masjid Gusti. Tidak harus ke masjid, kula panjenengan sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa mendapatkan pahala haji dan umrah syaratnya bektiyo marang wong tuwa. Wis rasanya masjid jenengan nek omah wis ketemu. Tinggal awake dhewe piye carane bisa berbakti kepada kedua orang tua nek niat tenang pengin itu pahala ibadah haji saha umrah. Napa dasaripun? Nalika semanten wonten setunggalipun pemuda sowan dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasul, kula menika niat badhe nderek jihad fisabilillah majeng wonten ing palagan kalian panjenengan ya Rasul. Nyuwun pangapunten ya Rasulullah, kula nggih boten duwe napa-napa. Kendaraan ora duwe, gaman yo ora duwe, alat pelindung diri yo ora ana, yo kurang katung mangkat ngeten iki ngoten." Maka ditanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hal baqiya min walidaka ahadun?" Awakmu jek duwe wong tuwa ora sanajan gur siji. Ditanya begitu oleh Rasulullah, arep mangkat jihad ning ra duwe ragat ya gur wong tok ngoten, karena berangkat jihad pada saat itu beda dengan sekarang. Nek tentara saat ini sudah difasilitasi oleh negara, tapi pada zaman Rasulullah SAW maju perang niku ora gur maju awak tok, ya golek gaman dhewe, kendaraan dhewe, mangkat di yo bareng mangkate fasilitasi dhewe-dhewe ngoten nggih. Nah, sehingga teng niku syaratnya maju jihad saat itu lebih berat daripada sekarang sing para jadi tentara niku pun difasilitasi. Polisi sudah difasilitasi, wong difasilitasi masyarakat mawon. Mboten wedi sok kadang kula malah digunakne tinggi napa? Musuhi masyarakat tapi kadang kala lho ora kabeh. Kur kadang kala. Nah, hadirin wa hadirat rahimakumullah, ketika seperti itu maka Rasulullah tanya, "Kowe jek duwe wong tuwa ora sanajan gur kali siji?" Maka dia bilang, "Ya Rasulullah, kula tesih gadah simbok. Kula sing duwe mbok." Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa'abadillahi fi biriha." Mula sira bali marang omahmu, bekti marang wong tuamu, kula wentang wong tuamu, urusen wong tuamu. Dawuhipun Kanjeng Nabi mekaten. Dipun lajengaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa idza fa'alta dzalika." Lan menawa sira kuwi nindakake iku, ngurusi wong tuamu iku, fa anta hajun, maka panjenengan entuk napa pahala seperti orang yang beribadah haji. Koma, tidak berhenti sampai di situ, kata Rasulullah SAW, wa mutamirun, dan kalian mendapat sekaligus pahala umrah. Boten cukup niku, taksih ngendikanipun Rasulullah, wa mujahidun,
lan panjenengan itu pahala jihad pula. Dados kula panjenengan sedaya Bapak Ibu ngurusi tiang sepuh niku, ngopeni tiang sepuh niku pahalanipun haji, umrah, jihad jadi satu. Luar biasa. Mila nyuwun pangapunten, berbahagialah kula panjenengan sedaya sing jek menangi wong tua. Yang masih ada orang tuanya, monggo niki pahala yang luar biasa, pintu surga yang sudah disediakan Allah, rasah adoh-adoh neng omahmu dewi. Nggih mboten? Angel apa gampang? Angel apa gampang? Wangil. Ora angel, wangil. Survei membuktikan banyak orang tua duwe anak 10 niku ngopeni anake 10 ra keten. Nggih mboten? Mboten keten. Mbok karek mbok tok sitok tok til niku ngurusi anak niku iso. Napa malih generasi sakniki alhamdulillah napa nikahnya muda, anake niku ndridi lakeh banget ngoten niku. Niku luar biasa, bisa ngurusi niku mboten keten. Nggih mboten? Tapi betapa anak-anak yang 10 niku kon ngurusi mboke siji tok. Pripun main? Iren. Niki yo sing teko. Masalah boten enten nggih. Alhamdulillah. Iren ngurusi wong tua niku jare sing tuwek ngakune, "Le kowe sing ngurusi mboke, wong aku kan wis suwe ngopeni mboke, kowe genti sing cah cilik sing ra tau sing apa bektine karo wong tuwa sithik." Kan ngoten sing tuwek. Sing cilik nggih ngoten, Mas. Nyuwun pangapunten jane patute sing ngurusi mboke kuwi kowe mergone kowe wis mangan akeh dhewe. Ngoten to nggih. Kan kadang ngoten iku. Sing cilik rumangsa jatahe lagi sithik, sing gedhe jarine wis ngabektine luwe akeh. Nauzubillahi min dzalik. Mila berbahagialah Bapak Ibu, nek nganti enten tiyang sepuh jenengan kok jenengan sing dipilih, aku tak melu kowe wae. Niku luar biasa. Tanda surganya Allah Subhanahu wa taala badhe dipun paringaken dumateng kita. Dan perlu kita introspeksi, kok nganti wong tuwa niku nyuwun sewu. Kon melu awake dhewe ra gelem. Harus kita introspeksi, ada apa dengan kita? Kenapa orang tua kita tidak nyaman dengan kehidupan kita, tidak nyaman hidup bersama kita? Niku penting harus diintrospeksi, karena itu adalah jalan surga bagi kita. Bisa jadi ketika orang tua saja tidak ridho datang awake dhewe, ora gelem karo awake dhewe, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Karena Rasulullah SAW menyebutkan ridallah wa ridal walidaini wa suqtullah wa suqtil walidaini. Ridhanipun Allah niku gumantung kalian keridhaan orang tua kita, dan kebencian orang tua itu akan berakibat kepada kebencian Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Maka sepindah malih berbahagialah ketika orang tua itu suka bersama kita dalam rumah kita. Kalaupun dia tidak bersama dalam rumah kita, tetapi beliau menjadi orang yang paling percaya kepada kita. Sanajan diopeni karo sedulur liyane, sok kadang kala nggih enten sing kepeksa. Sing cedhak ya gur kuwi ngoten. Dan yang paling berat adalah bahwa ketika kita mengopeni orang tua niku, kadang kala nyuwun sewu awake dhewe sing ngopeni awan bengi esuk sore niku kadang kala ora ketok. Dan ini godaan yang sangat luar biasa. Engko anake sing ado Jakarta mulih bado-bado nggawa dit sak yuta, Bu, niki kula sukani atos sak yuta. Ketok boten? Ketok cetha melo-melo. Nggih, lho iki lho anakku mulih ngei dhuwit sak yuta. Luar biasa seneng orang tua niku.
Padahal badhe niku mulai nggawa bojo, nggawa anak, nggawa putu ning kono seminggu. Yo mangan esuk awal sore ngoten niku. Engko balik nang Jakarta, bapake bar duwe napa? Bar panen enten beras nggawa beras. Nanti tekor pun tekor. Tetapi luar biasa, itulah orang tua kita yang sudah berkorban luar biasa. Dari sejak awake dhewe dereng lahir ngantos awake dhewe niku badhe sedo. Cobi jenengan gatosaken. Saniki wong tuwa umpaminipun wis diragati, wis diopeni nganti gedhe engko mentas. Karepe wong tuwa nek mentas kan pun lega pun napa enteng ngoten ta. Ternyata niku gur status pun akhirnya jadi ngomong putu, tur ngomong putu kali ngomong anak niku rekoso ngomong gitu Pak. Ikhlas ini. Malah justru sayangnya kakek nenek niku kali putu jauh lebih sayang daripada kepada anaknya, nggih mboten. Nah, niku nek anake dhewe nyeblek wani kok nek putu kadang kala rawani ora diceblek sing salah wong tuwa kok. Nggih mboten. Dilalah napa anake sing duwe anak niku. Anake jenengan berarti nggih. Anake sing duwe niku mulih saka kerja, dilalah anake jenengan sing dititipke niku putune jenengan niku nangis. Sing disalahke sapa? Mbah itu nggih, mbah. Padahal yang sewu mbah itu luar biasa. Belum lagi Bapak Ibu, wong tua niku duwe omah siji direwangi diparu-paru dibelah-belah to nggih. Gen iki dienggo anak nomor 1, dienggo anak nomor 2, ki anak nomor 3 dibangun kabeh sae. Engko turah kari gandok tok, wis aku tak ning gandok. Nggih mboten? Enten sing wong tuaku tak pilih sing apik dhewe ngoten. Mboten enten. Mesti milih yang paling buruk di antara rumah-rumah itu. Ngoten mboten? Itulah orang tua kita. Rela berkorban sampai jenenge wong tua niku anggere jek iso obah, jek iso napa rembyah ngoten nggih. Niku mboten kersa ken leren, nggih mboten. Karena napa betek-beteke dheweke niku tidak ingin merekasakan anak-anaknya. Lah napa rekasake anake mboten. Justru beda. Wong tuwa niku nyuwun sewu goreng tempe 3, 4, 5 ngoten niku sing dieling-eling sinten? Putune karo anake. Diterke direwangi diterke nyang omahe kok menawa gur sandike ngoten diterke. Ning kadang kala anak niku do tuku bakso teng Soekarjo. Mulih niku bapak ibuke niku gur sandike lho nggih. Kadang kala ora di iki genten ngoten niku. Kadang kasih dilamin bila Bapak Ibu lewat mimbar kula ngimutaken dhateng pribadi kula nggih duwe wong tuwa sanajan kantun setunggal. Mila kesempatan kula panjenengan sedaya ampun ngantos rugi ketika orang tua kita masih ada. Niku adalah pahala haji, umroh, jihad dan surga bagi kula panjenengan sedaya. Jangan sia-siakan. Sebaik mungkin apa perlakuan kita kepada orang tua dimaksimalkan. Ampun ngantos awake dhewe gelo. Sesuk sedo wong tuane awake dhewe gelo. Nauzubillahi min dzalik. Sebab Rasulullah ngendikaken cilaka temen tiyang ingkang menangi tiyang sepuhipun ngantos tua rentah jempuk kok dheweke mboten pikantuk surga. Cilaka temen orang yang menangi orang tuanya sampai tua renta kok dheweke mboten pikantuk surga. Sebab banyak pintu pahala yang bisa membuatkan kita masuk surga karena orang tua kita. Dan ternyata tidak sulit, tidak mudah, sangat berat dan sangat sulit. Wong tiyang sepuh niku nyuwun sewu pun dicaosi napa disukani nggih dateng tiyang sepuh. Dicaosi daharan niku
piring ini ku dereng dipindah. Niku sok kadang kalau tiang sepuh aku sekesuk jeblok sesore bende ora dikei mangan kan ngoten. Nah, sabar. Itulah orang tua kita. Sehingga satu hal yang paling harus kita jaga, nek awake dhewe mboten saged ngulawentah tiyang sepuh niku setidak-tidaknya ampun ngantos tiyang sepuh kita gelo. Napa Pak Bu? Jangan sampai gelo, apalagi hatinya terluka. Rata-rata kadang ngangge lisan iki. Auzubillahi min dzalik. Wis diopeni nganti gede, nganti tuwa, begitu bapak tuwa wis ra iso nyambut gawe. Dilalah nyuwun sewu nek sepuh niku kaya bocah. Nggih mboten Pak Bu. Kemudian sani mboten sing sepuh-sepuh. Pun kaya bocah. Nek riyen bocah niku bayi niku mangane golek sing lembut-lembut, nek tuwa nggih saiki mangan lenthong ngoten kan pun boten penak to Pak nggih. Mangan kacang pun mlayu-mlayu rono rene ngoten. Bali kaya bocah dereng tingkah polahipun. Bayi rumiyin ketika kita masih kecil ngebrok, nggih mboten? Ngebrok. Dan ketika kita ngebrok tiyang sepuh nembe dahar, kira-kira ditinggal mboten dahare? Ditinggal, diopeni. Nggih mboten? Mengki rampung openi niku segone tesih ditutuke mboten? Ditutuke. Tapi cobi nek jenengan kula anake niki pas sedeng-sedenge maem wong tuane ngebrok. Pripun kira-kira? Tutupe mangane sok karo ndelik karo mites sira karo ngene-ngene. Na'udzubillahi dzalik. Sepidang malih niki pepingut kagem kula lumeberipun dhateng panjenengan sedaya ingkang taksih gadah tiyang sepuh monggo dipun kula wentah kanthi sae. Sebab pesenipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biru abaakum fatabiru abnaakum. Nek sira kabeh iku bisa becik bekti ngopeni tiyang sepuh, fa insyaallah kados mekaten piwalisenipun Allah saking putra panjenengan. Nek awake dhewe sae kali tiyang sepuh, anak-anak kita insyaallah badhe sae dumateng kita. Nek nganti awake dhewe niku nyuwun sewu napa mlih sing pun sepuh-sepuh niku kok enek anake sing do mboten bekti kali tiyang sepuh, cobi introspeksi. Menawa awake dhewe karo wong tuane dhewe mboten sae. Sebab salah satu adab, salah satu nopo yang akan ditimpakan kepada manusia diawalkan, disegerakan, itu adalah salah satunya adalah dosa kepada orang tua. Balasannya bukan hanya di akhirat, tetapi diawalkan juga di dunia juga akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk ketika kehidupan rumah tangga kita sedang mengalami kesulitan, kok urip rekoso, maka ingatlah bisa jadi karena kita tidak memperlakukan dengan baik orang tua kita. Pas enek masalah coba dieling-eling, oh wis suwe aku ra tilik mbokku. Nggih mboten. Wong tua niku ditiliki niku pengen hadiah, pengen oleh-oleh napa gur pengen ketemu. Pengen kabeh. Pengen kabeh wis seneng banget nek teko bawa hadiah ngoten. Sanajan ta umpama jenengan mboten beto hadiah, mboten beto oleh-oleh, wong tua niku diparani pun seneng ra ukur umum. Wong kadang kala jenengan ra marawe wong tua niku gage-gage moro. Nggih mboten. Termasuk bedane awake dhewe wong tua niku, nek wong tua niku krungu anake masuk angin ngoten niku pun bingungi. Nggih mboten. Piye carane gendang iso milih imarani. Ning cobi nek anak-anak krungu wong tuane masuk angin, lah gur masuk angin wae. Ngoten to nggih. Na'udzubillahi min dzalik. Na'udzubillahi min dzalik. Dikabari wong tuane lara niku ditekoki wis nemen apa? Ya Allah. Monggo menika saged dados perenungan kula sedaya. Sanajan materi ini adalah materi mendapatkan pahala
haji, tetapi poin terakhir ini sangat penting untuk kita perhatikan, sebab gelem apa ora awake dhewe sok dadi wong tua, dan perlakuan kita saat kita menjadi orang tua tergantung perlakuan kita kepada orang tua kita. Maka semanten kata Bapak Tuhan Pamunten, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pengen